Eka, kenapa toh kok kamu betah sekali nggak punya suami itu kenapa toh? Lho kok mesti ngene iki lho. Oh jenenge jodoh rezeki mati iki kan rene. Tapi kan kamu cantik, pinter, uangnya banyak. Aku wablek malah tak Ora apa. raiku dhewe. Aku mbok tapuk seneng aku malah. Masa? Seneng. Kok iso ya pangestu nono ae. Muga-muga kan jare nek jodohke tidak harus cepat, yang harus penting cepat. tepat. Tepat. Oh iya iya iya. Nah, ya mbok menawa nek aku terus saiki cepet-cepet kok ora tepat. Oh iya. Kalau ora sido. Mergo wis enek buktine kok. Pripun? Sing cepet-cepet ora tepat wis enek buktine. Nah nggih to. Dadi ya wis sak madyane Oh. wae sak Cek leke. cilik rabi ora tepat blas. Ayo. Mboten tepat. Ayo ora tepat. Nek sampean kan ora cepet-cepet nih sing penting tepat. Ning yo karo mbok menawa ya berusaha to. Berusaha. Mbok menawa ya gone jenengan tes enten sing Upama sampean ki nugroho laras dari sekian banyak sahabat-sahabatku yang ganteng ini. Nggih. Kira-kira nek kon milih endi Mbak Eka? Kula nggih tetep milih niku kudu selektif bijaksana. Heeh. Milih sing ngenong. Sing enong. Alah lah. Ngatimin. Jare nek sakmono kae Heeh. cepaki PPO karo dikeroki ngono tinggal jelut ngono wis langsung turu. Malah penak to. Karo sing gender Aja. saben dina iso lungguh jejer. Oh, Pak Purwakanti. Napa? Purwakanti. Sing jlentem Sing centem? ning ati marai ayem. Alah pinter. Sing rebab Sing kerbak abid. mesti tanggung jawab. Alah. Jangan. Terus sing gambang Sing gambang. saben dina bakal disayang. Aduh. Oh, ini bojone anyar kuwi. Karo Maaf. Aku malah garami Pak dosa aku. terus karo dalang. Nah, dalang. Tak Surat- toto-toto Mas Uncek, tak toto-toto Mas Uncek. Nek dalang to. Sapa-sapa mesti disayang. Wah, ora. Lah kok ora panjenengan lak ngayomi yoga, pesinden, kelak sapa-sapa wong liya dadi sedulur, dadi partner, tak mesti panjenengan sayang to. Oh iya. Kuwi nek ning panggung ning njaba aku ya ora Oh, roh. aja loh. Aku anggere nyawang storymu dolanan gitar, aku kok pengen dadi gitarmu to, Nduk. Lah dina tak util-util ngono. Aku- Tak petiki. Aku pengen mbok petik. Ya. Mas Catur. Heeh. Nek pamane aku entuk ngrayu. Heeh, coba. Boleh enggak aku Boleh, bicara sama- rayun. Hari-hari ini tangan aku terasa sakit. Kenapa? Iso rematik lah. Kira sah nom iso asam urat barang. Menawa iki tak ngrayu iso. Akhir-akhir ini tangan aku terasa sakit Kenapa? karena nggak pernah kamu genggam. Aduh. Mas Catur, Apa Mbak Eka? mataku hari-hari ini Oh, bahasa Indonesia mataku toh. iya, matamu ora apa-apa. Matamu dewe kok. Iya. Mas Catur, hari-hari ini mata aku Kenapa? juga sering sakit. Matamu sakit. Kenapa? Belean kata karena jarang melihat kamu tersenyum. Aduh. Mbak Eka, Dalam. Mbak Eka, Iya. rambutku akhir-akhir ini terasa keriting Kenapa? karena tidak kamu elus-elus. Rambut sing ndi? Ya iki ayo. Oh, rambut brengos. Alah, kok. uncekku ngono ya cemburu lah uncek. Rene. Boten. Cemburu. Bagiane dhewe-dhewe. Bagianmu sapa? Kula niki jenengan niku to. Yo kacek sithik jen aku pilih kae lho, Jan. Jenengan kok mensela-mensle lho. Panjenengan kok kaya ngono to? Krungu ta? Jane mau karo. Lha iya Mas, cek aku. Maaf. Maaf. Ya maaf toh. Manuk menyar susu itu kok. Nah, yo. Iya. Urung sido dadi bojone wis getak-getak. Manuk Getak menyar kuwi lho. susuke dawa. Apa Manuk susuke? manyar susuwe dawa. Lah yo kuwi. Susune dawa. Manuk menyar susu dawa. Bareng itu sing anyar. Lali karo aku. Lali karo sing dawa. Sing wis ana. Iya. Oke. Aja koyo ngono to. Ya ora. Tetep setia karo aku. Ya setia.
Iya. Kowe ora nggo mic dhewe dengaren. Biasane nggo mic dhewe to. Ora. Lah sing abang kae mikir sapa? Kuwi abang ndi? Oh, kae wong Ponorogo beda dudu. Omongan karo aku bayangan rono to ya to. Sama-sama disayang to. Uncek rene, aku iki kok malah. Lah nopo kula mriku lho. Rene ya rene. Kene lho kene. Wis wae ya muni. Kok ganggu. Ora, wis. Dramane wis rampung, Kok dramane wis ganggu. rampung. Wis tak ngono lho terus ke kono. Ora ya aku tetep karo kowe. Aja nesu to, aja nesu to. Iki kabeh-kabeh kok mbok ayahi to. Ya piye to kowe iki lak Aku arep mbok ayahi, sing dalang arep mbok ayahi, tak sing gender mbok ayahi. Sing ngegong mbok ayahi. lho piye to? Kowe iki jane pilih sing endi? Jenenge seniman karawitan kuwi tinabuh siji-siji dadi siji. Ora iso kok arep urip dhewe-dhewe. Iki lho tabuh saka kenong, saka saron kendang kuwi dhewe-dhewe nek ditabuh dadi rempek. Dadi kabeh saling berkontribusi. Ya iya. Kabeh selaling. Kabeh iki kan semua. Iya. Lah iya. Saling. Aku ki tresno karo kowe lho. Umpama aku kira duwe paklik, kowe ya dadi paklikku. Nah. Wedine kok pakku lu ngadoh. Kowe Ya, sudah aku disuwe wong tuaku, ya pakku. Iya aku anggapan bapakmu. Emang aku ora duwe mas. Kowe Ya. ya dadi mas. Iya iya. Wedine kok atiku susah, aku ora duwe ingon-ingon. Kowe iso ngipur marang atiku. Ora penak. Ingon-ingon apa? Eh? Ingon-ingon apa sih? Genjek apa? Kirek. Iya kok tak dilatih. Alah. Kan mau kok jurang dilat. Ngipur marang atiku sing lagi nendang susah ngono lho, Kang. Iya dianjing. Iya dia. Diajeng. Nyeluk sing apik, diajeng. Iya diajeng. Iya Kakang Mas Diancuk. Walah, Eh? Apa? dia Kakang Mas yo. Kakang Mas. Mesake piyayi bentuke kaya ngono kok. Oh, jenengan mesake kula. Iya ta? Jaluk piye? Jongko. Wis tak cepaki jo semelang. Kayak DP 500 ya. Kirangan. Ora. Kirangan aku terus karo. ratap aja. Mboten. Kula aja ngrebuk duit ta. Saru. Saru. Lah angke saru. Medeni. Duit ngono. Yo Mbak Eka nembang. Nah, niki kok kan diutang to. Ular kon ngetokke sik. Iya, ular kambing. Nah. Ular kabang, ular kambing. Kok ular kambing tembang jineman kuwi ular keket. Ular kabang. Iya. Karo lenggah Mbak Eka. Lenggah dinglek kae. Dikok ke dinglek, Niki Mas. khusus ular kambang ate kok. Apa ya? Nggih. Oh iya, ya wis nanu. Lungguh gak apa. Mas dosen nyuwun anu dipun kendangi rangkep nggih. Weh, sombong. Nyapa to langsung ditampani rangkep. Lungguh. Lah karep kuwi Nah, ngono lho. Ngene. Wis. Abang kira arep ning soto gading isu-isu kae. Ular kambang Ya. langsung dipun tampani rangkep nggih Mas Haji. Iya. Hah? Bengi-bengi kaya penake kaya ngene keluarga ageng kuagian iki. Tesih sami lenggah-lenggani lho. Panjenengan pripun nek ngrasakne ngeten iki? Gue remen ra sing manahku. Nangke wong suasanane nggih adem cocok. Janji. nyenengke. Nyenengke. Ning keluarga ageng sami mlempak rasan saya anget. Anget. Rasane ngaten. Kok iso mbok dilan iki lho tanganku. Lah witekno iki sirah kok. Tak kira nubuk. Bobok. Iki sirah. Kuwi ora buk cagak gendera kuwi. Ya maaf ya Lek. Mosok karo wong tuwa kok ndase dingenekke iki lak ya Lho, Ora sopan. ngedas-ngedaske to. Karo wong tuwa kok ngedas-ngedaske apa iki. anu? Mustaka. Oh, mustaka. Iki mustaka. Ya ya. Dingenekke iki ra sopan ya Lek nek karo wong tuwa. Ora sopan. Lah panjenengan lho, kula kan ngaten iki wau. Aja, kuwi ora Ngantuk kena. nek karo wong tuwa iki nek dingenekke ora. Dosa, dosa. Dosa. Bab nek karo wong tuwa kudu ngurmati ra entuk kok ngene. Ora kena kaya ngono kuwi. Ya wis terusno, Kak. Ngapa? Kak, Iya Lek. kowe iki nggo wig nek kwalik iki piye to? Kok iso Biasane wig nek nggon sirah kok nggon keleh mbok kae wig iki lho. iki akan tunggang. Wig jare. Nggonku yo nganggo wig. Pengen roh ra? Mboten ngene jenengan. Wig elek kok. Ya. Son puji dadi
dikelirke ngopo to Marat? Ya Ya penggemar. Ya. Lamun lali lho Pak Sumadi. Iya. Panjenengan sampun kundur? Oh nggih, ingkang tesih lenggah. Pak Joko. Pak Jaka. Lamun lali lho Pak Joko tak Aja. nangan kesli rapri Wis kaya Arman Maulana. Pak Arman Maulana. Penyanyi Arman ngene. Oh ngeten nggih. Pun Pun rampung. apik men, Mbak. Apik. Sing ngajari sapa? Apik ya tuku. Iya iya. Apa terus nek apik kudu tuku. Ya kudu. Ya ora mesti. Sing ngajari sinten? Sing ngajari menika saking neroke kok neroke. Ngagem cengkokipun ki Condro Condro lu kita. Ayo. Nek kae Mas Uncek nganggo cengkoke Condramawa. Lah iki kucing. Ayo Cen. Ya apa sawangan lak mirip. Condramawa. Heeh, Condramawa. Ilok lho, Lek. Kuwi apa kuwi? Kucing. Kucing to? Sampun Mbak Eka? Malah apik kowe karo nggih. Sampun? Sampun. Lenggah rumiyin. Matur nuwun. Ya. Kene lho, Kak. Kursine balekke. Ya. Saya nyelek kursiku. Alah, aja tiba. Mas Uncek. Dalem. Aja ganggu pacarku to. Bot. Pacarmu kok saiki? Ya wis, endi sing longgar ngono ya. Ya Mbak Tatin ya, Mbak Tatin. Nah, Iki ya sayangku iki. dedek kabeh disayang-sayang. Ya Mbak Tatin. Nah, Mbak Tatin iki jan lari sih ora jamak. Ki alhamdulillah dipun syukuri kemawon. Oh, Namung sak derma nglampahi Iya. menika. Nggih. Aku harus Boten- nyawang storine iki lho Mas Uncek. pripun? Ora leren lho. Payu kono, payu kene. Ha iya. Oh, lah wong nggih nembe Apa? naik daun no. Naik daun. Munggah Nggih. gadang. Daun apa? Lah kan kaya ular jedung to. Pucuk. Kene. Aku padake apa? Ular. Mongko sing ndek uler iki kowe lho. Ah. Heeh ta? Iya wi. Wingi ki aku mbok duduhi ulermu. Ini duler ah. Set untune mlocot iki lho. Gila seri iki lho. Iki Freddy cacing lho. sutra. Ha iya. Iso set iki lho. Panjenengan Kowe ngerti menika ora? apa? Aku kan dilokke aku gruset. Kursi. Cara kasare ngelokke jenengan kuwi semangka bosok.
dirubung set. Alah. Alah sete kok. Sete iki. Iya. Aku mau kan geli ya. Lah wong semangka bosok ora iso obah kok. Mbak Tatin. Upama sampean kon milih ngono Nugroho laras pilih sing ngendi Mbak Tatin? Sing putih nggih. Wis jan kaya Kurawa kan lho. Ngger anak-anakku soto Kurawa kula paman. Kula. Sing gedhog lho. Kula. Pilih sing pundi Mbak Tatin? Pilih sing pundi? Kula tak milih dalange wae, Pak. Lah kok Mbak Eka piye? Tak payo. Kok Mbak Eka tak geceke. Walah. Rasa mbok gecek tak mati dhewe sok becak iki. Kok iso dimati dhewe ngomong keteri jeruk ngono ta. Ya nembang. Nggih, nembang kalian menika Mas set. Ucap. Apa Set iso Mas nongko, Ucap? lah iki jarine nongko. Nongko apa semongko mau? Semangka. Semongko, lah kowe sete ayo. Semokul. Kita menembang lagi ya. Iya. Ya. Kang Mas. Iya apa Kakak? Kok kakak? Lah aku iki tandane iki aku. Bojomu ngono apa kok kakak? Binaraga sik. Gak, aku wis dipentelengi kalian nyarono. Lah ngapa? Apa? Binaraga ayo. Kok iso binaraga iki? Lah yo mbuh manut kae apa? Wow, acarane wayangan rumasane adu jotos. Wah. Kan jale binaraga Bambang Ceper kono. Kang Mas. Kepiye diajeng garwanipun tiang kathah Yayi? Masa garwanipun Kang Mas. Iya garwanipun Kakang. Injih kacang. Alah. Kakang. Kakang, injih batang. Alah. Kakang. Kakang, Kacang batang. injih lah. Kleru. Asline Mas Uncak. Kang. Asline penak dadi pelawak timbang dadi dalang yo. Lah ijolan napa pelawak iki pripun? karo sinden nyekel, ngrungkal, ngerangkul. Kok jenengan ketok meri niku pripun? Ijolan napa pripun jenengan mriki kula mriku? Gahi. Pripun? Moh. Mani apa piye? Lut nggih dinceng. Nah. Kancaku. Oh, Akamsi ya. Akamsi. Ora macam-macam gitik cah kene kowe. Napa? Gitik cah kene kowe. Akamsi. Akamsi. Akamsi niku napa? Anak kampung sini. Oh, Akamsi ki Kowe anak apa? kampung sini. Kamu apa? Aku Kowe anak apa? anak uang. Ya nembang apa? Nggih, napa? Bawa Mbak Yu tetep bawa sik Kok sampean. bilih wonten pamundutan napa? Mboten wonten. Oh iya. Sak remene panjenengan apa? Bawa jenengan bawa. Oh nggih. Hari enak. Manut larase apa? Lah larase songo lah. Oh, manut. Nah. Ya. Wis mlebu songo kok. Meji. Rina wangi dadi ati Kang Mas panjenengan saestu tresna kalian kula to Kang Mas Tenan diajeng ora ana wanita liya sing tak tresnani Alah, kajaba. Iya mung bojoku. Kaya teko kaya ngono kok. piye ta iki duet antara kamu dan aku Lah iya. lo dan gue N. and Kaya teko kaya ngene kok le beda sinden tatin. Wong rezekine dhewe-dhewe Kaya- oleh serik. Cecak nguntal blek. cak kamu ya pokokan wayange cecak ngentel Nyat serik kae kok. Dalange kan ganteng to. Gur itu setugel tok, aku setugel itu mluntuh. Mas Catur, Apa piye sayang? nak pasanganmu DC kaya ngene iki? Aku ora trimo, Cek. Kowe ora usah sok ngono kuwi, Cek. Kowe ngelek pacarku kaya apa setugel. Setugel, nak menurut panjenengan piye? Ora, kowe ora setugel kok. Piye, Mas? Mentes. Oh, piye? Mentes apa? apa cabai rawit Pis. Umo apa piye? Mas Catur. Heeh, piye? Aku sesuk jalan-jalan, dijak jalan-jalan Iki yo. sesuk tak ajak. Ning luar negeri Iya, yo. wis Amerika yo. numpak mobilku sesuk tak ajak ning Amerika, Oh, Eropa. Oh, iya. Kang Mas Kepiye diajak? aku ya dijak jalan-jalan Yo, sesuk tak jak jalan-jalan. kemana Bandungan. ngapain Jalan-jalan. bisa pakai mobil
Yo jalan-jalan kok pakai mobil ki lho. Lah apa? Mlaku. Ya aku mengoteol Mas, kakiku sakit. Aku tak pijiti. Mas Catur. Gimana Aku sayang? jalan-jalan gitu bahas ke perhiasan ya. Oh iya ndak. Wis tak Gelang tuwak. cincin. Mesti wis to sing apik dhewe monggo. Kok ngadeg Hah? ngadeg rene. Oh iya ya. Ya kok iki dadine mau lembang gur sak cejilit kok le. Nah. Sik to, mlakuku kaya gento to. Mbok sing anggu to sayang. Kowe iki saiki dadi pacare Mas Catur yo mlaku sing Gak sadar. ngimbangi karo kamibawanku. Oh iya, mlakune paling telemet. Telemet ya to. Terus madhep rono. Lek tok. Oh, Lek tok, ben lek kowe. Telek tok. Telemet. Telek. piye piye mau njaluk apa Mas sayang? Catur, Mau njaluk apa? kita jalan-jalan besok ke luar negeri aku beliin perhiasannya. Iya, tak- Perhiasannya yang tak mahal. tukokke. Iya, Demok itu perhiasan. ora cek. Itu. Madem Ora tahu aku. Lah, ketoke wedi. Pas streaming. Oh, lanangan opo? Bang ngene iki. Lanangan apa itu? Ngene iki ya cek ya cek. Lah yo ngene lah. Ngene. Ngono. Arep kerangkul Di panggung ki bebas milik umum. Lho. Kowe mau ora fokus. Ora tanggap kuwi. Ning kesempatan Kula banget. ngenten iki lho. Tak arep tak ngenek iki. Hmm. Aja madhep rene. Madhep ning ana. Lah piye refleks kok. Oh iya. Aja malah. Kita beli perhiasan. Kok tak tukokke perhiasan. Biar tetangga kita itu iri sama Iri, kita. mesti iri. Aku pengen tumbas kayak ini ya. Ya apa ini? Gini ya. Ya kan wis ta. Eh? Wis. Belum gini loh. Apa wi? Cincin. Oh cincin. Mas, aku tuh bahas kayak ini. Mas. Ini. Apa wi? Gelang. Yot santai wae. Tak tukoke gelang. Gelang apa? Mas? Gelang karet. Karet yo jepret kowe. Itu tetangga kita kok gini-gini. oh, iya, iya. Wong Mosok tuh. suaminya aja segini Ya, loh iya. ya. Mosok tukokke gelang Candra Kirana. Ayo. Gelang. Kono kan cincin piye mau nek cincin? Cincin ngene. Di tanganmu. Ora iso. Kuwi jane iki tangan apa jahe to, Mas? Mas. Tangan driji. Mas Catur, Mas Oh, Catur. apa sayangku? Lihatlah tanganku. Tanganmu nang apane, Ora Nduk? kok kapal tok kaya ngene. Alah ora apa-apa, wanita pekerja keras. Ini ada 3 garis. 3 garis tegese apa? Yang satu ada namaku. Namamu. Yang tengah ini Oh. ada namamu. Oh jenengku. Yang Terus? satu ini Oh. takdir cinta kita. Aduh, duh. Sangat romantis so sweet. Kenapa iso? Ora iso. Iso. Uncet pekok. Delok tanganmu. Dek. Tanganku iki lho. Iki jane tangan apa-apa to, Mas? Ora. Tapek laler. Wong garise kok ruwet ya ngene. Ya Allah, iki jane jempole sing endi jempole? Iki jempol. Iki duding. Iki jentik. Alah nggo kuku barang cedhek semono dingu kuku. Sak tangan jentik kabeh. Ki garis tangan kok. Ora tak cethake ndak dosa aku. Ora sah meri karo tangga teparo. Sing penting awake dhewe bebrayan ayem tentrem. Mas Catur. Apa, Aku sayang? pengen dibeliin kendaraan baru. Jaluk kendaraan apa? Mobil dong, Mobil Pajero. apa? Pajero. Oke, tak Iya. tukokke besok. Cash nek perlu. Ora usah utang. Aku juga pengen mobil seperti Yo, dia. engko tak tukokke, Dik. Apa Mas? Pajero. Ambulan. Aja nesu sik, Dik. Lah ngapa? Ambulan awake dhewe nggo sedekah kudu ngangkut tanggane awake dhewe. Sing pikirane keduren Pajero, utangan pikirane panas, semaput. Terus dinggung musuh. Nggo ngusung Loh enggak tanggane. apa-apa wong Pak Dalang ya Pajero patut. Patut. Nah itu segitu, enggak Aku usah ge- pakai ambulan kok Pajero. Itu diusung angkong aja itu. Iya, Aku angkong. yo Telek wong. Angkong terbane gembos ya karo deyek-deyek. Wis ya sayang. Iya sayang. Ya wis kowe istirahat sik, ndak capek. Oh gitu. Ndak capek. Aku jadi enggak mau jauh-jauh dari kamu. Ya, wis ora Salim apa-apa. dulu boleh? Sayang ngono piye to? Apa-apa. Sayang. Nah. Wis jejer nang kono wae, jejer nang kono. Oh nang ngono wae wis. Aku ning kene ae. Malah kaya ingkung aku. Lah ra apa-apa nang kono.
Gen ayem dalange. Gitu. Aku di sini aja. Dalange soalnya bahagiane nang jaba ngene iki, ngono lho. Kalau di rumah Halalah pikirane semrawut. Nek jaba ketok glalik, nek ngomah isah-isah ubah-ubah. Aja mbok kadak-kadake. Iki jare kanca malah. Ngono to Mas jalange. Wong ngerti kabeh. Oh, STI to. Apa kuwi? Suami takut istri. Iya. Apa ku mau STI? Heeh. STIB. Lho apa? Suami takut istri banget. Yo nembang. Ayo lanjut. Sido bawane. sido ora. Sido. Rada rene to. Tanpa sing gede ya gorocan mripate tok. Sing lumrah mung mripate. Arep keloe matane. Aku ra wani nek muni matane. Lho kuwi kok. Oh iya. Nendra. Dadi gerok aku Mas, guyang-guyu terus. Pengen obat? Apa? Pengen obat? Ngono iki ngapa maksudnya? Pengen obat? Yo Di maksudnya obatnya piye? Yo kok tak tukokke obat. Kudune nak Sing pengen marek obat, mundur kok malah pengen obat? Lho piye Piye? to? Mas, aku mau yo ngene, pengen obat. Aku ora ngene. Lah obatnya Iso apa? iso ngombe ngono lho. Aku mau pengen obat aku yo. Obatnya apa to, Lek? Mbak, makanya aku tak tekokke. Lek, obat apa? Yo obat gerok iki lho. Lah mereknya? Hah? Mereknya? Mereke. Rodap neh ulan. Mereknya aku ngerti. Apa? Plikita. Salah. Apa? Pil kita, beli kita. Lah, Kuwi ora obat gerok. obat apa? Pegel. Yo, untuk kese. Kayung yon. Beneran adaku. Bener no ae. Ya ora oleh lungguh. Kayung yon marang slirane. Enggak mesra ya, Mas? Kayak kita dong dekat ini. Itu yang lanang di sini, yang wedok di sana. Doyong sana nanti abot sing wedok. Kok sih toh? Soalnya aku takut. Apa? Pengen obat ngono malu. Jadi aku wedi. Kedian nduk. Kok nek kenyonyok tenan ya. Olah, Ora. nek Mas Catur kan obat abet. Mana utal-util. Tans. Ngene malah Jogete lho, aku Nek. malah kelingan. Apa? Aku mau kan bar libukan rono. Nang kamar mandi. Yo. Kayak nguyuh kebelet. Ngerti ra kamar mandine? Piye? Pancinge dhuwur ra iso. Kancingnya dhuwur terus. Ya ra iso. Yuk terus piye Dadi nanti aku kancing? ning adek lawang nguyuh ku ya ngene iki. Lah terus piye? Tekan ngendi-ngendi teneh. Arep barang sing penting iso nguyuh ngono ae. Kok malah sikile nang mburi ngono. Aku curiga. Ngapa? Kamar mandi bake sakmene arep nyemunji kok banyu piye? Ha piye, Jal? Ya carane to. Terus Piye? Yang kon dhuwur ra resik kowe mau berarti. Ra resik. Kamu kan arep ngiduk. Ora kon dhuwur aku. Lah, piye? Kon dhuwur kan ra geduk. Nggon guaan kae. Urasan tak buka. Oh, terus tak ngeneki. Oh alah. Wong edan. Teles kabeh. Tansah gumawanging netra jero ati. Oh, meneh. Atine ndi, Dik? Atine kene, Mas. Oh. Atine kene. Saking awang. Kene. Oh, brosmu kok dadi telu to, Dik? Kok telu piye ta? Siji lho, Mas. Matane kira apa? Lah mung sing loro daging no. Gak aku. Wegah wis bacot to wegah. Enggak boleh, Kak. Wis oner aku lah ditokke kuwi.
Mboten asal. Lho sesuk yo ora mayan. Oh iya deh. Mesra itu kayak kita ya, Oh, iya, jalan-jalan, oh, menginap oh. lah paling ora ya. Hmm, Itu hotel. manten anyar di rumah. Di rumah. Iya, pas manten anyar itu gedeknya bolong semua. Oh alah yo piye Iya. bahanane kaya Itu ngono. tonggo-tonggo pada nginceng polahnya kayak gimana itu orang dua berdua loh Enggak Mas. apa-apa ya, Dek ya. Enggak apa-apa, kan kemarin kamu yang di atas genteng. Oh, yang kamu yang di bawah itu toh? Iya. Oh. Terus jadinya apa ya itu? Ya Ya, jadinya aku di atas genteng, kamu di bawah. Terus gak jadi? Enggak jadi. Bojo di atas genteng ya. Ya, Ya bojo apa pitik? Ya pitik ya. tikus. Yo. Bojo kamu memang sekali begitu. Kadang di atas genteng, kadang Alat pelan-pelan toh sayang. Pelan-pelan toh sayang. kadang di atas genteng, kadang di dalam plafon, Kadang ya itu di langit-langit atap. serurut jare. Jero ati kadung tresna. Tan. Apa sih dijolke? Iki jolan karo kowe ono to? Iki ngene iki piye ning gandeng? Wis ngene iki to. Liya. Enggak tatin. Iya. Uncek wis gede lho. Wis tuwa lho kuwi. Sing ngomong gede sapa? Kuwi ketoke ngono. Ya asline dhek seneng lho. Aja gelem sampean ki. Jenengan pingin. Ya iya sih. Kok ketoke jenengan ki piye ketok gelo. Lah aku ngono to? seri kok. Lah seri ya rasa ngejas omben. Kok ketoke gelo kono puasa bayar aku puasa ngemek-ngemek kok. Wong mek gandengan kok ngemek-ngemek lho. Lah iya kan Gandengan ngene. Gini iki ngerti aturan kok. Aturan nek omongane tak cekel piye, Mas? Ya kowe nonton nyoba rono. Jajal ya. Ojo to. Lah cekel, Mas. Eka, sini Kak. Aku karo sapa? Kowe karo aku kene. Aku karo kowe. Jurane ya. Ya jalan. Oke deh. Di swing, di swing. Ayo. Ayo. Nyuwun sewu nggih, Bu, Pak. Ora apa-apa, ora apa-apa. Wis pokoke aku do ngene rebutan ora apa-apa. Nyun sewu Wes, anu. Pak. Nyun Iki nyampe cara piye? Ngene iki. Ya wis tanggono. Ya. Nah, ya tanggono. Mana tanganmu, Kang Ora wani. Mas? Kenapa? Aja. Kenapa? Aja. Lho piye to? Kok malah ketok gila ngono lho. Ora. Sedidik wae to, Mas. Ndang gandeng. Sithik. Ah laler iki. Yo serik kowe iki. Oh, wong atine elek. Bojo to lek wong ngarep roman iki kan cuma di panggung to. Belen ono to pisan. Kowe ngapa kok di video? Tak iki video call bojone. Hei, aja. Oh, Prasido Mbak ki mung gur guyon e. Bojoku wis nyimpen nomere pengacara e. Nek sewanci-wanci iki siap kok. Berarti iki aku rawani nang kene ku nek ya sedikit bae, Mas. Sedikit gak apa-apa kok. Kamu jangan redek ya. Sithik. Iki dalange jenenge catur apa min? Ora wani. Kok iso celuk min iki lho. Min kae swara apa? Kae swara montor. Ayo nonton, ayo nonton. Motore mlayu, motore mlayu. Ngubruk kowe. Modar no. Iki sidai jalan ora? Iya, jajal. Sedikit ya, Mas. Seru Aduh. ati. Kok sing mburi crat-crat. Iki aku tak izin bojoku mah iki mung acting ya Mas, wis aja mbok sengeni aku. Aja sengeni dolakan iki lho. Dolakan iki tangane ngatong terus iki lho. Ya iya to. Ngene iki, Mas. Iki gur ning panggung kok, Mbak. Ati. Gini loh, Mas, tangannya gini. Megar. Ngene. Kok Bekar kok ngene kaya arep anu ndok Sing urung sida kebentuk wis mbok simpulke lho. Lagi arep ancang-ancang tangannya ngene megar. lho. Megar oh. Ora iso nirokke. Ada gini loh. Megar. Ngene. Kowe ya iso lek kaya nang catur kayak ngene. Nah, paring-paring. Kayak kae lho. Masuk ke taring terus aku nih. Terus piye? Terus ini masuk sini. Nah, ngono iki lho, Mas. Ora usah cemburu, Gun. Seru ati. Awake dhewe yo ngono iso. Iki ya Mas iki. Ngene Iki ya, Mas. dalange malah arep
dadi copet iki. Ali-ali ku arep dilolos. Oh, alah, aku ya iso kok. Lah piye? Bolongane ditelik. Iki Oh, alah kok aku malah. Jantung mangsa aku. wong padha cupete kok. Ora nemu, ora pas. Engkol ayo sesuk dhewe saduk jotos yo. Ya ditelaske. Kadung tresno. Tan liya. Iya boleh. Kowe nek ngakai. Bojo loro ngene iki. Nah. Iya. Piye? Ah, Diputenan ku loro pernah. Among slira. Iki cilik ngono abote kaya gas LPG to. Jandok. Guru 8 kilo. Lah Dregi sing ya di ping mangsa aku gede ya. kon blonjo makku. Yo ngene iki bentuke. Kok kaya nggawa gori. Satemah. Ngomong-ngomong masalah gori. Iki apa len? Wis to sayang. Wis ketekan Loro asmara. aja mbotokke kabeh. Ku tanggapan sesuk meneh. Oh, nggih. Nggo Agustus tahun ngarep. Iki nak apa lagune sampun? Derek, monggo wis derek jenengan. Yo, seraginan langsung kendang miring. Ya. Kembang rawe nggih. Apa Lah, kok ngarep dilanjutke kadung tresna? Oh nggih, Kadung tresno ae. nggih. Kembang rawe marai gatel. Oh nggih. Ya. Kadung tresno. Piye men? Men sapa? Melu-melu men. Langgam sik to men. Oh iki malah do rembukan aku krungu. Ngomong sing drama lho. Apa? Jenenge Ibrahim. Kae iki mincuk. Ibrahim Sumincu lho. Yo, kadung tresna. Yo. Lamat wis katon tejane yen mbok berangkat mancan ngadu sing nawan Aku didhawuhi Mbak Tati nembang. Ya iya, Tetes tok. wong gue ular kambang sithik kok. Lah mau sukeh ya. Sithik. Wis rasah padu, sesuk tak jatah kabeh. Siap. Tenan. Kudu adil lho ya. Iya, saya ndang. Nah, yo. Yen besangut wimbo patut nyoto jati
Oke, matur nuwun Mbak Eka dan Mbak Tatin, hebat luar biasa.